Mak, engkau berjuang ya. Selamat pagi, setengah jam. Cuci piring dulu. Iya. Alah santai-santai sih, aku kok tak metu mbek Dik Dewi mak sik mak. Iya, aku tak blonjo sik nggone Mbak Tarni. Dik Dewi ape nggawe sate melilit-lilit. Iya doyan Pak Silo Mbak Yun gitu. Iya, Pak Silo seneng. Benek nggonku ku lho. Lah yo nggone Mbah Nyai iso bosok kabeh. Wah iki. Anu wis mati saiki. Iya wis mati mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Kondangan Bali kembali ya. Iki ayah-ayah rene iki nggo sepeda yo saka pagi tiba rene. Tapi pas Dik Dewi tuku jeruk ki tuku ndek lho mak, tuku bubur Dik Susi. Dik Susi apa Dik Dewi gulane tek winuk mak. Tak godhokan. Gula sing awake dhewe nggo jenengan kae lek. Tapi kita beda, Mas. Kuwi winuk mak gulane kok. Piye Dik Dewi Dik Susi? Apa, Dek? Tak delok kulkas. Ora, aku ora gowak, Dek. Apa? Nek gula iki gula apa juruh ngono kuwi iki dikok ning kulkas ki awet. Kan dek gula kuwi terus dicairno ngono. Mak. Asli murni. Tapi tenan mak tak jajal karo tumbas ning kene iki tak godhog beda. Nek aku tuku ning kene iki jek kaya enek piye mak endapan-endapane lho mak. Mungkin nambah. Enak mak. Soale jo dhewe deh. Lah piye mak gawe rujak wong hamil piye tapi kene pengen bancaki sapa? Ya maksud dipangan dhewe. Maksud dipangan dhewe lho mak, nggo seger-segeran mak ya, kan kok ning kulkas kek mak. Dipangan seger-segeran isone yo kene mambar magrib kok, Dek. Iya, dimambar magrib lho, Dek, tapi sing rasa pedes, Dek. Dilalate. Dilaletin Dek Dewi. Aku eling Bu Lili iki nek bahasa dilalatin ambek disemutin nih. Pas nolong Indah kalau Mak Indah kan Dek Bian kan bidan ya Mak Jan. Itu apa dulurnya itu loh dimasukkan ke dalam kendil dulu. Nanti kalau disemutin ngono Mak. Bulu itu agak asli wong kene, Mas. Asli wong anu Jakarta. Jadi nek omong ora. Jakarta. Luar negeri itu, Ketoke Mbak apik iki. luar pulau. Ibu Lili Nujuli namanya. Namanya. Tuwik, Dek. Maksudnya bolong tengah. Tengahnya bolong tuwik ya, Mak. ya. Berarti wong nek sing tuwik bolong tengahe. Bolong. Delak, Mas. Bolong nek gak bolong piye? Wong sing tuwik bolong. Bolong. Ya wong dol Mas. Orang arah wong kuwi nek wong gempa ora ngono. Panggangnya sejina, lele. Terus gak apa-apa aku njaluk makjah, lele, wak panggang, klopone utuh. Klopo pe tak bothok, Mbak. Marinasi ora cek? Iya, marinasi loro. Gambas, Mbak. Aku mang nang omah ndek waloh sih. Iya, apik-apik ya, Mbak ya. Mari sedep ya, Mbak dikek ngene iki. Ino mbak mari ino. Iki Iya. 2. Terus kene loro. Oke. Klopo 6 1. Kolon wae siji. Ngelekan Apa, Mbak? Iki apa? Jagung. Jagungnya wis duwe ning kulkas. Ning duwe kulkas. gak melas. Terus melas je, duwe wisan. Tuku ndek nane iki utuh, Mbak. Saya tambah golek apa-apa ya, Mbak ya. Mbak, kene iki pironan? 7.000. Sudah apik kok gethuk iki apa iki? Anu, gembili. Wis sampe iki, Mbak. Labu sesuk ae, Mbak, tak kukus ngono ae. Wes gak tambah apa bawang-bawang. Gak, isih iki, Mbak. Tomat. Tomat isih, lombok isih iki. Wes nang sampean anu kresek. Wis sampean bedhetno sisan kok ya, Mbak Lele. Jos gandos.
Pokoke nek sampean nyang ning pasar lang WA Mbak, ketukono iki. Ora usah, aku tak rene. Weh, alah, sempat dek gak sempat. Aku dino ngeterune BKK. Kono kecamatan? Iya. Heeh. Semongko aku. Mari nasi. Yes. Gawe konten dulu, anak pemaja nanti dulu. Kosek ya, Dok. Iki ndek mang ibu lagi pulang ke rumah sakit karo Bunda Dewi nili Bude. Iya, Budi. Bude ibuke Mbak Nana lagi dirawat di rumah sakit. Kita doakan semoga paringi kesembuhan dan diparingi kesehatan. Iya ya, saiki punya sepeda, Cah. Yo punya sepeda. Kamu sudah mbok jajal tadi? Bisa. Bude dek gong roe, Nduk. Ndelok Mbak Intan, nek Mbak Intan mbok pinjemi kira-kira sepedanya jebol apa ora ya? Engkau kecil. Oh iya ya kecil Tan, mbok silah yo jebol ya, Nduk Tan. Wah, sepeda Mbak Intan anu, Nduk. Dulu dikasih no Sela 2. Karo Sela ketoke dirosok. Walah ya. Tadi sudah mbok jajal sepedanya? Iya. Josok ya. Wis engko sore iki cek panas Nduk bobok dulu ae. Aku mau bikin konten. Mau bikin konten? Iya. Oh ya udah, aku nunggu Makja. Oh iya. Nunggu Makja ya, Nduk ya. Mang bar niliki karo Bunda Dewi, Nduk ya. Drop, Nduk. Iya, kan dulu kan seperti bayi kan biasanya tensi tinggi toh, Nduk. Ya, lihat sini Intan. Iya. Tensinya tinggi seperti bayi itu kok ujuk-ujuk langsung ngedrop. Jeleng langsung mboten sadar. Terus tadi masuk ICU. Semoga-moga saat ini yang lagi pemirsa ada yang lagi sakit, lagi kurang enak badan, watuk pilek, flu, encok rematik, untu cenut-cenut, atau lagi di uji sakit yang lain ya. Mungkin-mungkin paringi kesabaran, paringi ketabahan, mungkin-mungkin yang diangkat penyakitnya, paringi sehat. Jadi aku Dek Dewi Dek Susi wene keluarga ki ngerti ruangan ICU ki koyo wis pripun ya pemirsa, koyo semacam Ning angka piro, Bu? ning angka 4. Nek bayi dulu kan ruangan sendiri ya, Nduk. Iya, betul. Dikasih ruangan sendiri di kamar ngono sendiri. Jadi koyo wis jenengan ngertos namanya njit-njiten apa ora? Njit-njiten iki koyo wis koyo wedi ngono gerah ruangan ICU. Lah piye pemirsa? Suarane mesin nggih kik nut kik nut kik ngono kuwi. Walah rasane terngiang-ngiang ning jantung. Ya Allah Dek muga-muga ambek Dek Dewi. Muga-muga wis cerita sing kemarin gak wis menjadi cerita yang dulu. Muga-muga paringi sehat kabeh, Ibu ya sehat, Bude kabeh. Pemirsa semua sehat semuanya ya, Nduk ya. Iki engko Ibu gawe kontennya tak nunggu Makja ya. Ibu ki meripate ki keweletan. Ya turu reh, mbek aku yuk turu yuk. Ngono, nek ngantuk dienggo bobok. Wis engko nek Makja rene iki mang lele ya wis tak marinasi ya, Nduk ya. Ya wis lele wis tak marinasi. Wis panggang. Iki lho pemirsa ampun. Sesuk yuk, Bu. Sesuk Bu ning pasar isuk-isuk. Iki lele wis tak marinasi terus tak kayak gini ya pemirsa. Iki jeruk, iki semongko. Iya, Nduk, iya. Iya, kita dono pemirsa iki mang buah tin ya pemirsa. Ki bayeme urung tak petik ya aku ngantuk pemirsa. Ki bayem kemangi iya, Nduk. Iki mang yo tak bumbu nggih pemirsa, engko tak masak. Iki jeroan iki senengane anak wedok Mbak Jessica Iskandar Muda. Terus iki sing tempene iki mang kan pancen rong patek mateng to pemirsa, mangkane tak nganu ngene iki. Ki mang request Sriwi Kutil, mboten usah ditepungi Ibu, udah mawon. Oke, apa ngono ah. Gambas, engko sing bahan pelas. Terus engko sing dienggo botrok. Engko buahe semongko mbek jeruk pamelo mangke pemirsa. Engko aku tak bantu-bantu Makja iki tak parute aku. Oke. Akhirnya wis berjumpa karo Mama Jah. Dewi mang ngene. Mbak Yun, Makja sik rong rene. Alah, pira rene. Ya, dari wong
rumah sakit. Iya. Ke rumah sakit ngeli Budi. Wes muga-muga kabeh paling sehat. Lorona nggak yang sedelok ya mak ya. Sopo Bu? Makjah. Intan. Aku tak turu ya Bu, iya, jangan turu. Karo walah, Mak. Iya. Alah, nom. Mbok Dek Dewi itu di. Enggak ini. Tapi ngono kok kates ya. Kates ya. Iya lek enek edek wong walo. Ngono ya, Mak ya. Sedep kates ya sedep ya, Mak Ya ya. ora mak iya iso kates lah. Sedep. Aturan ya. Tipis-tipis lho, Iya. braul. Cicak. Iya. Mak ngene kae lah njaluk nate ya. Iya, sama jebokno kae. Lah wong Bu aku gak situ jangan ireng. Gawekno jangan menir ae terus dik nang iki jangan menir terus Mbak Jessica ngene. Bu, wingi jenengan nganu wae buka kalih Dik Indah. Jangan menir ya mboten kula skip, Bu. Kula pengen ya sesuk nduk rono aku ngono. Lah rumangsane iki ndek ingi Senin. Senin gak iso, Senin iki mak jan untuk pesenan anu masak nggone mbahnya bancaan Selasa nduk aku ngono. Nenek mbek mak jan ya nek grenang-grenenge ngono lho. Nek bature grenang-greneng. Ya mang tak anu sampe minggu dek esuk jam. Gedang. Berarti sesuk kene budal esuk nang pasar. Ya, maksudnya ya Timbul, gak usah tenanan tapi ya aja ya aja awan, awan panas. Heeh. Enggak tahunnya mesti perasa itu kok beras. Urung telepon Ya aku. maksudnya kok telepon gak apa-apa. Sak tempene barang. Tempene nek ndek digawe sing mateng ambek jaluk sing mateng ndek. Iya, aku bari ki tak telepon. Ya. Itu tahunnya kok diitung sih. Tahune piro? Heeh. Terus tempene mateng piro? Nek tukune sesuk diterus sesuk ya Ya, berarti mentah. iya lah tuku sesuk lah gak apa kan. Rebo ya. Iya, Sesuk sesuk kan aku apa goreng kerupuk sore. sesuk ki Rebu. Kan masak kemis lah. Iya, masak kemis esuk. Kok pideke dibelah pake Iya, esok lah mendadak ngono lho Mbak kan kuwi ngono. Mak pake wis ngono ya. Oh dadi kerupuke tak goreng sesuk sore mek tahu ngono Mbak. Ya. Nek Wes iki sing ape nganggo dapur iki monggo. Dik Dewi ya wis pisan ning kene monggo. ora tak jane kok aku pengen kuwi kotak sik ya. Iya, Mama. Kotak. Anu seumpama yen tulung diselepno nggone lek sumet ya. Gak apa-apa. Aku sing nyelepno. Makanya aku mbek golek tepung Iya. terigu. Ya lah gua anu kok iki. Iya. Tak selepno. Iki lho kotak ya. Iki Lho kotak itu ya. sing Dik Dewi njaluk separo. Karo. Iki ya separo wae iki. Sik Mama. Iya. Iki wis nanti gue belas, Mak. Iki lho ngene. Iya. Nah. Sing dinggo jangan ndi sing dinggo anu. Oh, jangan buka lah. Buka apa sih? Buka pelas. Enak sing dijak berenang-berenang. Nek mati yo mbek Intan tok. Petukan koncoku, Mak. Koncoku Bu Wiwi sing anu wong Kapuan. Anu pitane jenengan teng ngene kula ingin aneh. Njabutke benang jahitan, nggih. Bu Wiwi apa? Bu Wiwi nganu Mak, bidan biyen ning apa ya ruang operasi ndek kae. Wong Kapuan kok. Itu saya digoreng biar tempe kayak. Sak cukupe, Mak. Kok maksudnya saya digoreng biji apa? Dua ya. Lho, kok berarti saya dibatak sih lah. Iya ki elokno sisan enek ki lho Mak lho. Iki lho enek tempe-tempe. Iki keren. Ndi ya iki sing dikukus tak kukus sedelok. Ya, aku kok Lho, aku langu nek gak. Iya, Iya. tak kukus sedelok. Kok nek gak langu. Lho ki lho Mak. Lho ki lho Iya. Lho, akeh Mak. Iya. Lho akeh. Iya. Aja anu lah kodok aja kayak isine karo luwo kok ben anu ngono.
Oh. Iya. Kok iki dibodhok lae. Dibodhok sampe kene sitok. Lah iki sambalnya lagi. Lagi. Oh, iki mbek iki. Enggak, kok impor tambah. Iki mbek iki lho. Ngono, sampeyan sing ndi cilik kuwi. Kok kurang sih? Iki mbek iki. Heeh. Kan kok iki mau separuh. Iya. Sing separuh Dek Dewi, kok tambahi. Iya. Kakek mak. Enggak. Gak apa-apa ya. Ya ora apa-apa kok kan anu sih. Iki sing dinggo. goreng. Oh iya, iki tak kukus ya nekno ya. Iya. Tak kukus ya. Kok mbok tambah sak goreng ini, Mbak. Ini tak banyak. Akeh hap. Ayo. Ini ya. Iya. Nah, ngono. Nggak tak selene gone Mama Iya. Sum. Wong yang mana turu ora ya, Mak ya? Tak ngono. Enggak tak juga. Ora paling aku tak ngetek dhisik ya. Oke sayangku. Oke. Aku mau penggawe konten apa ya ngono wis. Lah iya Mama kan. Ngono lho niku. Iya oke. Sip. Oh, Maksum lagi masak besar. Hari ini Mbah Yah karo Jeng. Mbah Yah kalih Mbah Yat bancaan. Nek aku kira roh kabar sing bancaan sapa? Dalem ajeng berbuat botok karo Dek Dewi ape mbah gawe apa? Wes paronan bersatu. Cerai kawin lah. Waduh. Lek so. Ki ayame. Nggih ha. Nggih betul ki sing ndas. Lho, Dek lali. Digorengi. Lali. Nggih mboten napa-napa, gek bothoke. Wis muga-muga teribune masih bersama Mbah Yat. Napa Mbah Yat niki Mbah Yat? Lho jenenge mek tesih angsal, Bung. Mak Jami Pasar Kendilan. Oh, Mbah Jami, Mbah Dariem. Nggih. Ngene, Bu Ibu, aku pe laporan apa? Adike Maksum jenenge Dek Elsanum ngono iki. Langsung laporan. Ndek takok ngene. Mas Maksum, adike Mas Rambi lanang apa wedok? Wedok. Nah, terus jenenge siapa? Aku tak gak roh ya jenenge. Elsanum. Nyelok piye nek nyelok Sanum? Dek Sanum. Kayak Pinarang ya kayak Mbak Intan ngono kuwi lho aku. Anu ya Bu padha karo putrane Mas Mandor iya. Putrane Mas Mandor ya Elsanum Mak jenenge heeh. Aku malah gak Wes 2 tahun Mak. Wedok. jenenge Andri dhewe aku lho mbok mak kombi. Panjangnya Elsanum siapa Mak? Sanum Mahira Anandia. Oh, nggih. Kalih terigu. Nggih, mboten napa-napa. Akhirnya. Nggih. Nggih, lek sumpun niki ajeng acara gawe botok ape jangan menir nyambel panggang. Sip, matoh. Lho. Kuwi kok mumet sirahe. Rotil. Garing kabeh, Nduk. Ngono Dek pemirsa. Malah malah tinggo muser-museran iki Mak piye Mak ngono iki. Daden lho. Minggir kaget aku. Lho ngat dijongklangi Mak. Aduh. Ses ki kok Dek Dewi separo. Iki enek Mak Ja. Lombok. Nah. Iki mah panggange sejilah ki Mang. Lho pelas. Terus tak marinasi iki. Iya, Mak. Nek sampean kurang gede wajan apa dandange nganggo sing dandang gedhi ngisor kuwi, Mama. Iki sing bumbu bothok, Mak. Heeh. Bumbu bothok pemirsa nggih enten lombok, brambang, bawang, kencur, ketumbar nggih to. Bawang merah, bawang putih. Tomat, Kasih tomat, parutan kelapa. Mang lek sum ngene Mbak Yu nek klopo nom di apa nek ngarani mak nek diparut ngene iki rondok jleber-jleber gak apa-apa lek sum aku ngono. Jleber. Ku rondok jleber-jleber lek anu lek Mak Jah lho. Ki engko Dek Dewi sing separo.
Oh iya, Kak. Ngene, Oh, iya, Mak. iya, bentuknya Yo, ngene. bentuknya ngono deh. Oh, alah iki tidak boleh tukaran loh ya. Selanjutnya Arab gawe iki lho pemirsa yo. Wis diubah kudu siji, seperti isi. Jeruan. Terus bumbunya juga gampang, ini lombok hijau, berangkas bawang, kita tomat, daun salam. Terus paring kecap sidik, kecapnya sidik. Dan penampilannya cantik. Uyah, orang sanggup gula tuh bisa. Macam dan dari botok, minanu aku tak saya nggak iki karo wadah. Yo lulu glundung kabeh. Tanpa anu cilik no dok, lagu nem dok. Lagu nem cilik no dok. Ikrungu cah. Kok kene krungu cah? Besok umum nih. Yes. Isi tomat barang, kok ada di sisi plak-plak, sarser. Engko sing dienggo pemeane Intan kuwi di tak kanu Mak, dipindah. Iya, Pak Yu. Sing dienggo jemuran Intan kuwi engko dipindah, Mak. Kan dienggo masak lah. Mari Intan yo ngono ta, Mas tadi kon mateni apa? HP-ne yo mah. Padahal yo krungu iki lagune iki terus piye ngono. Krungu nduk tan lagu nemi. Tan? Intan, ketok ora nduk Bude? Kelihatan. Lagumu ketok nduk, lagumu ketok. Lagumu kedengeran. Itu Bude dapat berapa menit, Dok? 2 menit, kurang 1 menit. Bude pengen gawe 3 menit. Wis langsung serang-serang gimana wis karek motongi nggih pemirsa. Wis karek motongi iki lho. Dewek botok, mama ke botok dulu. Kok ya langsung tak lari aku. Botok. Kok jelas, engko kuwi iki tulus sisi tok sik. Kok nek ya kok nek Ya, wis dolanan. Iki mang seger manjikan wong lagekan apa iwake? Piye? Gone bojone Mbak Nik ku lho, Mas. iya. Bojone Mbak Nik iki. Oh iya. Heeh. Tak lho ngene. Apa, Mas? Gula. Iya. Iya, Mas. Lengo bareng pi. Iya, kok nek tak buka-buka sik. Iya, bubone Satu botok persatu ngono lho maksudnya nyongi. Oke. Kok lagi lele. Satu persatu. Jadi nggak ada ayam. Rasa ayam enggak punya, Mak. Iya. Rasa sapi lah, Mak, enggak Tapi punya. nggak apa ya. Aku tidak tuku sing rasa ayam, pemirsa. Apa lanjutan? Yes, selesai iki karek plung ya. Demikian ya kisah cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan hari ini sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga yang diberikan momongan yang salih dan salihah ya. Wes Mbah Yun pamit dulu ya Pak Mbah Yun. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Dek biyen yo Mbak Lupi sing seneng niki. Rene nduk pi. Mari nduk Lupi yo sibuk ya menurut saya. Wis punya kesibukan masing-masing. Kangen ngumpul-ngumpul nang kae. Tak gawekno bontot iki lho senenge ra kathah. Mbak Lupi karo Mbak Yesi. Senenge ra kathah. Itu berapa menit sayangku? Ya, ya, ya.